Jawa Timur. Jawa Timur. Kamu itu bahasanya Jawa Timur. Nanging yo kene pangucap murah jumbuh karo rasamu ya iki. Kaya Pak Agil lho sane. Agil lho kalau Agil gulung kertul kok. Terus sliramu sajake nyimpen samudana. Najan obahing latimu kondora nanging soroting netramu ngandak kiyen diajeng tresno marang pun kakang yai. Rak ngono to yo. Apik tenan. Cok kenanu Madura, toprak Madura. Duh, sampean dak cocok sate nek. Lho pancen damput awake menok. Banyumas, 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 Banyumas. Gandrunge cara kono kuwi cok ngono kuwi kasar ning Banyumas nek Banyumas. Banyumas iki ngapak ngapak. Walah rika kepriben kok marang obati renyong dhewe kan ya ora apa-apa. Apa ora apa-apa. Nyong rasa sungkan-sungkan ya dolan-dolan bayar. Neng yojo, neng yojo. Ya aku tak jajak, no tak, iki ya tak ajak neng monumen Jogja Balikmaning lah kayak gue. Ora ono monumen Balikmaning ngendi?